Semoga bersama Mulya Budaya ada Kiki Karisma. Semoga. Ho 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 ho. A E ho A o e. Ho jo he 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 a he he o he o he o he o. Asik. Kanan kiri mripate milang-miling eseme kuciwat gawe sengsem kang kuat busana nira sudra manca warna lalangan beksana kemane jogetan rumahku. Begitu saya menampilkan jenengan, Mas vokalnya Putri Mas. Lah, kok jan langsung jaranan toh? Kok langsung jaranan iki kok lek duwe di glundung ngono terus piye? Ya untunge lho Mas sik sore sik kalem-kalem iki. Masih jaim. Oh, lah ngono lho, Dik. Piye? Yuk. Bersama karya indah audio profesional Mulya Budaya. Hiyo
kusumaning ati. Kusumaning ati niki mau pamundhut saking sinten? Iki pamundhut saking sapa ki Mas? Sampean to Mas Jos? Mas Los.